Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi Family, tua-tua makin berkarya. Masih bersama Internio. Iya, iya, iya. Wes, anduke sedok, anduke sedok. Garing kabeh. Lah dalah, jungkel tau. Lah dalah, jungkel tau. Jungkel tau. Garing kabeh, Dok. Nganggo sandal, Dok, panasnya Mbak Yani kok. Oh iya garing ya. Alhamdulillah garing pemirsa. Iya iya ibu ora nek ngentas kok ya. Ket mang bingung aku wae, Bu. Aku wae, Bu. Aku wae iya. Ibu panasen tak kok kene ya. Goyang-goyang. Ini rencana arep masak cumi-cumi untuk Mbak Ida. Mbak Ida senengannya cumi-cumi pemirsa. Garing kabeh, Dok? Alhamdulillah. Sewenenge piye pemirsa niku? Langsung deleh ning kono, tempat setrikonan kono. Kok ditanggulangi, Ibu? Setrika langsung. Lha gak iki tak setrika langsung to, Dok. Ibu apa masak? Masak sama Mbak? Sama Mbak? Mbak siapa? Ada Mbak Jess. Ada Mbak Jessica. Ibu ada nggak nih? Rak. Perundul. Masak sama Mbak Jessica. Sek. Anu nih cek pora cek. Mana apa belanja? Lah kok kena iki lah pemirsa. Hari ini ya yes, engko dibagi pemirsa berambangan sih saiki. Nah pemirsa ini mau belanja pemirsa yang pasar. Belanja sama Mbak Jessica. Gue nih Mbak Ama. Oh iya cedek sih. Engko sekiranya Mbak Ama telas lagi pasar. Terus sampean rono sik tak tutup tuh. Sama Mbak Jessica. Alhamdulillah hari ini Mbak Jessica sudah masuk. Ini terus istirahat pemirsa. Ini awake perlu istirahat. Pelemi Mbak, pelemi gembelyane. Hanya bisa melihat, tidak bisa dijupuk. Jangan karena bukan milik. Oh, srikaya patek. Tempatnya Mbak Amah belanja pemirsa. Mbak Amah Dek ini Mak Damis bar ning kene iki lho. Nganu mendengarkan khotbah jadi ning kene. Walah enak waloh Mbak Jess, nikmat nggih. Kelan apa pun. Nek iki dikelom mbek bayem ae lho. Winu iki mbek bayem. Iki lho dikukus tok ngoten nggih. Wes winu iki dikukus. Nggih niki lho Mbak dikukus. Lah niku ning kuwo. Iki dikukus enak soalnya apa Mbak Endah, Mbak Endah yang duwe dandang saiki hadiah saka Mak Damis lho, Dok. Semangka pinten Mbak Ama? Semangka sing niku 6, sing setunggale 7, sing setunggale. Iki sing 6, iki sing 7. Nggih. Mbak Ama pon-pon enten. Enten Laos ngoten niku lho Mbak, enten Laos nggih. Enten Laos seres kedik ngoten niku lho Mbak Ama. Dalam nah, serene kengko nyolong pemirsa. Mungkin nek teng dalan sriwat jupuk. Bawang niku lho daun bawang Mbak Ama. Oh nggih. Nganggo kunir apa ora, Dok? Nganggo kunyit apa ora? Mok laos, Dok. Laos kali jahe. Oh, laos jahe Mbak Ama. Nggih. Empun sekap Mbak Ama. Laos jahe, daun jeruk. Nggih. Telore? Telor. Telore pinten Bu, seperempat. Iya. Telore seperempat. Nggih. Iki kali tak inget no Dok, aku ki mataku mata plirak-plirik iki. Iki jane sak piro? Sing sebelah niku lho Mbak Ageng. Nggih, sing niku.
Oh, tak ambil plerok-plerok aku tak golek daun jeruk. Nek ning nguritan nggonanku akeh, Mbak Jess. Daun jeruk iki, Bu. Daun jeruk. Oh. Wah, ten iku. Gedan tiang. Oh, gedan tiang. Daun bombay mboten gedane sampean. Jagungnya sing iki, Mbak. Iki pun. Wes jagunge. Iki lho, Mbak, biasanya indah nek bengi golek iki lho, Mbak. Iki lho iya. Oh, gak embus, Dok. Iki embus iki, Bos. Eh, mboten. Delok, Dok. Tak kira nek bengi lu kadang aku digugah mbok gawekno. Anu penyet, heeh. Tomat ono. Raketang saiki ono, Mbak. Tomat ono. Ora. Tomat ijek telu mang ketoke ning kulkas, heeh. Saus tiram. Saus tiram, telur, pon-pon. Ndok. Pre pon enten pre letri. Oke, Mbak Amah duwe, Dok. Nggih mboten napa-napa. Nggih. Syarat. Siti ae. Iki telur, saus tiram, Mbak. Saus tiram. Nganggo lombok ora, Dok? Nggih. Tapi ini kan betul-betul. Lombok ijek ning kondang wedi ku nek kurang. Cabe iki cabe merah. Nggih, lombok abang. Cabe merah. Campur apa? Nggih, campur. Setunggal on. Iya cukup. Tapi katai cabe anune mbak. Abang, merah nggih. Ampun cembleng. Katai lombok abang. Lombok abang. Ini ke putra nih. Dalam? Nggih. Niki Mbak Palupi, Mbak Jessica, Mbak Indah, ampun niku anake kula sedaya, Bu. Kula kalih Mbak Indah, kalih Intan. Lah niki pun kados anake kula piyambak, ampun kalih bendinten kalih Mbak Indah. Nggih. Pun saos tiram pun, telur pun, pon-pone niki jahe kalihan. Jahe, tomat. Tomat. Kurang pora, Dok. Mang jek loro, Dok. Engko bengi ndang pengen nyambel apa piye? Tambahin, Mbak Amah. Iki lagi melonjak tomat. Iya. Pas dik nanti kali nggih sing merah. Nggih sing abrit, Mbak. Tomat, saus. Terus sausnya pun enten. Nggih. Nggih, Bu, winginane niku nate setunggal kilo namung sekawan ewu winginane teng peken. Nek kok tak jaluk nang. Eh, okay. Saya ketok yang roh sasaran, Mbak. Godong sere. Cedak gone anu, cedak gone makpah kono lho. Oh, ki mak nggih cedak. Iya, cedak makpah. Wah, wis sasaran kuwi. Lho, aku tak jeruk nang itu kok nggih nomor aku. Oh, alah. Kedik mawon, Mbak Ana. Iya, Pak. Eh, mboten jeruk pecel. Godong, godonge. Nggih. Jeruk pecel tinggi ngekum cumine. Eh, alah. Godonge jeruk. Iku tak nyuwun kedike. Heeh. Oh alah mbok gue ngekom dok, gue ngekom cumi ben gak amis. Pon, wes, pon, 2000, ambek iki 3000, 4000, 4, ambek 4, 8, 8, ambek 2, 10, 10, 10 ambek 3 setengah, 13 setengah, 13 setengah ambek 7, 2500, 2500, 2500 ambek iki 2 setengah, 23 23 25 25 setengah nggih 25 setengah selawe 500 oke okay. Allah bayar Mbak niki bayar Mbak bayar eh bayar Mbak Jess aja Mbak dibayar Mbak lah niki pon-pone iki malam oh, tak tuandure Mbak Amah niki mengke sih tok enten aja teok e saged ditandur wis syukur lho Mbak Amah sugun lho Mbak pinten ya Mbak Amah niki lho yo malah Mbak Amah diparingi iya sak pompo kok Mbak iki lho dok sitok dok sitok pinten Mbak Amah niku malah sugun Mbak ge malah di anu iku tak OTW tak tandure dok sing iki paling cukup lah ya sitok oh iki nek oh iki nek pon Mbak pon matur nuwun Mbak iki monggo monggo Bu e monggo Mbak Amah malah entuk Mbak ora sida nggih mboten usah berpetualang golek saramban nggih wandinge jeruk pemirsa iki piranti sing arep di masak disediakno ning kene sing iki tak tandure sitok lho suwun lho Mbak Amah
landep bagi pemirsa, kudu hati-hati. Iki biyen nenek ceritane kena apa iku ular isolidae bercabang dua. Karena yo iki enek air keabadian sing nemplek ning sere ngene iki nduk yo. Terus di koyo karo ular di jilati ngono kuwi pemirsa, sampai gak sadar ilate dadi bercabang menjadi dua. Ini legenda zaman biyen sing iki ae. Sing iki tak tanduri. Tanduri sing sitok iki. Apa dok? Iya lah, kok ditan apa di gue? Wes tak canda ibu sampai niki, wes tinggal ibu tak gue. Gak dah deh, kok gak mesti gak baik lagi kan? Wes jos. Cucumbe wes bersih, wes dipotong ibu apa? Peresin jeruk, peresin jeruk. Lombok, bawang merah, bawang putih, daun jeruk, pirang. Lombok ya? Gak apa-apa, Mbak, rasa pedas. Nangku betul nanti lombok serai. Gak dulu lombok setan, lombok tanjung ini lombok cempeng biasa. Cempeng biasa kali lombok apa? Gak, aku sing arayar maem bumil karo busui. Ini gak usah pedes-pedes, pemirsa. Pas acara wingi karo sampeyan yo karo Mbak Tata sing Dik Elsanu. Nggih, Dik wingi. Iku gumoh, gumoh. Lah lek to yo pas dolan kae gawe. Di anane Pak. Terus sing gak sing mendetke baju Pak. Ting anu. Iya. Maksudnya enek lek to nopo? Enek, tapi lek to kan dolan. Heeh, ning sisih nopo? Mboten anu makmi. Ya enek makmi, makmi anu. Lek to teng pundi ngono kan. Terus jadi kan mendetke makmi niku nggih saged. Beda dek wingi ngaget. Kali sing cekono makmi ditinggalne dhewe iki pikirane ngoten. Repa mlebu karo lek to. Saiki dibaturi lek to. Yang pek kono malah wis mantuk. Wis ketemuan ning ngarepe aja ae. Wis salini ning mobil niku. Kuat aku mau kuarekan kan pun mimik terus kok dek kok mimiknya kok akeh men digawe nanti wasidek lho kok entek ngono tiba ala sedih lu bumo kuarekan mimik ini tinggalnya kan panas seger pas satu mbak mau bu jagungnya dua bu enak jagungnya deh ini tuh diri si potong-potong nggih sakit. Jadi gue mau digedi terus gak apa-apa aku di kenapa-napa gak mau digedi apa-apa di masa asam manis ya anak jagung mungkin
Ini terkenalnya nih kalau ada lembut tak ubah mana iki jagungnya tre angin tua kaplak kayak ibu aduh raya angin lah ketok tua kaplak tua kaplak kok pitik nih kaplak nih godokannya sawi nih kaprah ya biasa usia ibu ini ya tua kaplak bisa ibu usia pinter deh bu papa dulu ya lah dari ngeten setengah abad orang entis nggak seseket itu langgin kok kanca kue putune wis loro. Jenengan wis dilungkas langsung loro iki. Amin. Brebrel kok gak sedelok. Paringi meh brebrel. Dicuper. Besok agak enak sarapan di sana tapi mie goreng apa tempe dikering ngono lho. Tempe dikering terus gawe mie goreng kan enak kan lho. Terus didadar rondok nunggu sarapan esuk ngono. Niki kok iki anu gak dikoceki ya itu. Lah dikoceki sing jae. Nek serene iki kula anu kirim. Alhamdulillah. Iki ndak kabeh dok aku nek njaluk sithik tak nggo gawe wedang. Masuk angin lah sama sampai geprek tambahin melek bu iya sampai sini sampai satu pucung kan jadi tak bakar tuh terus tak kayak geprek tuh paling iya tak kayak merica saiti orang sah gula merica langsung gini merica iya aku naik kembung mau kena mau kembung mau tembung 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 mau kayak merica nya yurake orang terus sak piuk mau enggak ganjil kayak limo orang usah bu terus dia nuyar panas diseduh banyak molak malek enak jahe ini kok jahe merah jahe merah jahe merah ini kok enak bu kalau nanti untuk kok bundi lah dien kita gitu, ini pasti Jogja kita gitu, ini kok kita gawe ini tadi bu tak tapi sama ini ya dok ya gede banget pasti gunung gitu sama tahun ini gunung gitu ya iya tonggoku ya enak mbak anak mbak Taslim adik Ilek Sumaro adik Ilek Sobirin mbak Yuni Ilek Sobirin untuk gunung gitu gunung-gunung jarene kok. Nggih. Teng gunung. Cabene niku cabe sing ijo niku lho sing tinggi anu. Nggih dikuwal aku disambel napa sambel bawange cabe niku wala Bu. Kalih tempe wae. Oh, aku biyen pas nang Semarang nek ngarani lombok tengis apa tengis ngono. Nggo mak tahu. Kira jane wong tahu kejrat ya. Kabeh ku sampean. Katane ketoke nek kalih. Iya, saya niki lho. Tak gedeng jek sik. Ketika wedang mawon. Rekam le, rekam le. Iki sing ape di blender, Mbak Jessica. Dadi enek bawang merah, bawang putih, lombok. Wis gak usah lombok setan, gak apa-apa, Dok. Iki terus enek jahe iki, pemirsa. Iki jagung wis dipotong-potong. Nganggo gladi sing kuwi lho, Dok, luwih penak. Heeh, kuwi. Landep kok e. Wis ini nanti langsung digong serang-gang, serang-gong, sang-gang, seng kaya Bang Mursid. Tinggal jadi wis karek jadi nanti reviewnya di kontennya Mbak Enda. Dinget lagi, dinget lagi. Digodok pemirsa, jagungnya wis diumbah bersih terus digodok. Direbus. Langsung diwer kuwi, Dok. Apa ne? Loro ora wis jam 3 cepet ya. Cepete ora kaprah. Iya. Melok aku, Dok. Anu nek air. Airnya air banyu mateng ya, Dok. Iki sing diirisi nggih pemirsa, nek tomat, daun bawang, ketimbang nopo yang ini daun jeruk. Nggih. Tak elok-elokno menrati. Anu laler, nek jan laler aku kena tak gusak aku toh. Banyune banyu mateng memang sing. Terus digongso, dimasukke cumine, cek rasa. Lah. Thank you.
jagungnya ngenteni jagungnya mateng sih lho. Ben mateng jagung. Iya, ben tanek soalnya nek banyune. Sing bahan-bahan yang di blender tadi lho Mirsa. Ono lombok, brambang, bawang, jahe. Ini jagungnya. Sidik-sidik. Air sedikit ini ya. Digongso seperti biasa nih. Nanti ya Mirsa. Airnya belum hilang sih. Plung. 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 Laos. Daun jeruk. Ambune, Mbak, wangi banget. Tidak ada bawang bumbu. Iya, bawang bumbu ini tidak ada banget. Terus bumbu seadanya ya. Yang mana? Ini harus direndam jeruk. Terus tak cuci meh. Jadi kesep pemirsa. Asam. Jadi paringin apa? Di air asam. Air asam. Tuing. Sedikit malam. Tuing. Soalnya harus pakai tomat. Jadi ini tetap super. Ini sangat tepe. Seperti yang bernama kayaknya itu. Dan godong salam. Godong salam, ini ngisor dok. Enak. Jagungnya entek. Berarti entek. Oh berarti habis. Ini jagungnya wes kondisi wes digodok. Lo terus tarik masuk nih. Plung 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 plung. Terus bumbu-bumbu ini sedikit garam sambil sedikit gula terinti masuk sauri penyedap terus ini tadi jangan lupa diguyur air panas tapi diguyur air panas segitu nggak usah mungkin dan tambah pesep wajahnya tak demek mbak ternyata panas oh panus, ibu, udah mbak itu wajah no? Iya mungkin kan demek anu nih malah jebus itu wah jebus piye jelas pemirsa terus karek menambahkan garam itu selalu dimasuk ke okay. Setelah